Dongeng tikus lan singa. Biyen ana sing kang seneng ungu. Dulu ada yang suka pamer. Awake pancen gede lan roso. Badannya memang besar dan kuat. Dheweke dadi raja ana ing alas. Dia menjadi raja di hutan. Kabeh kewan padha wedi marang dheweke. Semua hewan takut dengan dia. Singa kuwi tanggan karo tikus. Singa bertetangga dengan tikus. Tikus kuwi wujude cilik, nanging becik atine. Tikus itu kecil tapi baik hatinya. Jenenge si Tiko. Namanya si Tiko. Singa seneng ngenyek marang tikus. Singa suka menghina tikus. Nanging tikus tetep tresno marang singa. Nanging tikus tetap baik dengan singa. Sawijining dina singa mlaku-mlaku ing alas. Pada suatu hari, singa berjalan-jalan di hutan. Singa ora ngerti menawa ana jaring. Singa tidak tahu jika ada jaring. Singa bengak-bengok njaluk tolong. Singa berteriak minta tolong. Tikus mesake, banjur nyeluk kanca-kancane. Tikus kasihan, lalu memanggil teman-temannya. Tikus sak kancane nulungi singa. Tikus dan teman-temannya menolong singa. Singa diajak melayu sadurunge kecekel wong bebedak. Singa diajak berlari sebelum tertangkap orang yang berburu. Bengine singa nganake acara seneng-seneng. Malamnya singa mengadakan pesta. Kabeh kewan alas diundang. Semua hewan alas diundang. Kawit dina kuwi singa ora umuk meneh. Semenjak hari itu singa tidak pamer lagi.